ibu siapa lagi tu lu sama walu mangai ibu tu lu papa papa apa tu mangai ibu tidak ngerti pelan mangai ibu papa tidak ngerti ya ya lo di sini di sini sama nih leloro nyawa apa aku bapakmu loro loro entah kok enung rasa gratis bisa nyale ya kena wet 6 deh. Dungo sik ya. Penyambut gawe iki usaha apa wae jangan dilari berdoa. Wong dungo itu senjata paling utama. Tenan kuwi nek kanggo aku lho kuwi. Percaya nek kula. Bekerja tanpa doa hasilnya kurang sempurna. Ibarat becak tanpa roda, Pak Di. Surung maju minggo ngiwo. Ya toh? Nek kanggo dungo insyaallah apa kekapane dijabahi karo Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kata itu nyambut gawe gula rezeki sing kalal sing tuku ben seneng bakul melu seneng dadi rezeki kalal alhamdulillah dimakan keluarga anak istri peredaran darah lancar ini insya Allah laris laris saking kersane pun Gusti Allah sak iwa tengene laris kabeh laris kabeh sik ya urut ya ini sik janda iki kok ngono janda iki nek ora apa pas nang gawean kok selapan ya nggawa pada era nggawa apa ini selapane ya selapane biasane kae apa ngenamu tak sulap prinsipna mulang siji gelem ya tak era gelem to ora gelem ya rasa ngarani ganti liyane kok mun duwene mung iki arek ganti liyane dadak ragat lewat tuku nang online ha to andane ya lho sing saka Kalimantan iki golek aku iki mas iki jenenge sapa mas Yoko. Hah? Yoko. Yoko. Wah, Yoko iki ketok Yoko ngono. Iya. Yoko. Ya, Yoko saka Kalimantan. Nyambut gawe nang Kalimantan. Iki pas mulih iki. Ana saya anget, Dik. Iki seasli lho, Dik, lho. Buka iki, iki. Yo. Model terbaru iki, kelire biru. Biasanya warna biru ta, ungu kerepe, ini biru. Oke. Mas lobong iki. Iki bojomu ta, Mas? Bojomu. Kuwi anake sapa? Anake bojomu kowe sponsor etok ya. Wale nang ngira ndak, anak le ndak sing wedok. Hut, enggak ada duit. Mun nek kebak sak meniki iki ditekno 6,3 triliun. Karo rampok iki wonten. Ya ora, padha ditebang kenturi. Kantore nang ngono. Wis ra ning kantore saiki. Saiki kantore pindah kono kuwi. Bandara. Wis iki anduk cilik nang ngono. Dit kok omah 400.000 lho iki. Ndak dikrocah tipis ra nggo sangu. Nah, sangu nggowo. Oke. Kak gese. Aku gak seneng wong, Bro, model terbaru. Iki anyar iki biyen. Pas 10 garane nanging tapi asli dienggo landep tenan eh mesti ta nggo belah kiri terdas engko sang sik lho iki garane iki iki yo iki lho mantep kan kantani kok nemu nang pawuan kuwi oh ngerti wah mangun kuline gresek yang pawuan rasa larang-larangnya pertama kali sing iki biakar saya hebat tenan iki mau tak ya sing gede itu menang wae. Ya, tuh kan 75 arep mah. Hah? 5000. Iki karae tok 7,5 lho iki. Tenan iki 7000 14. 14 iki 30 40 papat. 40 30 selawir 20 arep mah. Iki malah landep lho iki. 20. 12.000. Hah? 12 bi. Wes ngene nek gelem sak iso ngalah malah 15 arep mah. 15. 15 lho. Hah? 15. Kok malah melorot? Yang 15 kok melorot, 12 kok melorot 2000. 15 gelem ya? 15 gelem ya? Masalan? Pengen yang pira, Mbah? Ora ngenyah. Wis delok tok ta? Lah delok tok agar dhewe. Wong bendoe, bendoe iki ndelok kan kelawi. Ya mana gelem kok, ora gelem ya mung buka dasar kok. Ngene wae. Wis dikonyukur
Molas. Loh, gemang toh? 10.5. Hah? Kare bojomu tak pake. Kaya wis kok dijalang kono kok. Engko ora ana sing ngarep. Wis sik. Ngarep betah sing delok terus sing dodol ya betah-betahan. Wis sik mangane semaput. Nek didelok menteleng wae ora usah omong. Graci ajaib. Aneh iki ne. Remana suarane? 75. Teko mboten bengkong. Wis 75. Iki mundur. Maju entek kerdus. Maju entek kerdusku. Coba nganamu teko ngrak bengkong. 75. 70 swidak 50. 65. 70. 35. Ya nyo, 35.000. 35.000. Wegah ya wis. Delok rasa bayar. 1 juta. Walah dalah. Ayo le. Ayo le. Bujleng gocap kacar itu. 35. 30. Endi anak bayi tau malam marhum. Wong ya apa? Anak bayi tau malam marhum. Dalah. Apa deh? Apa? Oh ya, ketan kuku ya deh, bayar mau ya? Mau bos lo kan? Oh lali gitu deh? Warna enak deh, buanangnya. Ya deh, bos bayar kok tidak digerok aku lim mincel mincel. Di tuh bos ya? Bos mau? Ah. Mana main toprak tadi apa deh? Nek main toprak tadi apa? Aro ketan toprak mas. Lang apa? Orang. 5.000. 5.000 lorunya langsung. 5.000 loro meneh langsung. 5.000 loro iki badiku 4.5. Nilai kulak nyang Libanon. Liwate Israel. Kembali 5.000 ya. Mas, kresek Mas. Sabet. Kresek. Oh, kresek sih. Kresek gratis. Kali deh. Ya. Ateng ada. Turun, Ben. Loro, sebentar ya. Berapa biji, Mas? Loro, Mas. 110.000. Iya. Ya. Yo. Sama mana? 5.000. Kelakatan untu dera, Bang. Hah? Kelakatan untu. Kelakatan untu. Heeh. Yo ngetok apa? Untune sapa? Lah TK yang nganyel gitu. Pi alus nyeleket. Eh, pukul. Ya pukul yo. Hah? Iki gak ketok kuku. Gak ketok. Pasti gila mbah. Dijugai kayak klik kan? Tak ketok ganti entah naya. Oh, hati. Saya nggak nih gocek kayak ketok orang. Loro 10.000. Ya anu 5.000. Tolong mas. Tolong. Oh ya. Tuh ya. Makasih. Nanti 10.000. Anu korang. Ya mbah. Landep landep. Eh tak dijale sih ya. Nanti landep ya wis. Ning landep biasa nih Mas. Garansi ya, Pak. Garansine 100 tahun. 100 tahun. Ini bakule mudar. Landep lah. Elok tenan. Landep kan? Hei. 75. Ora diwale bongko alias mudar no. Bojoku jenenge Sumiati sih jos. Mas, lu nas apa? Apa coba si mati sejas? Orang nanti teko mangun gue lo, tahu gonjang ke? Apa mas? Meteran Selawe. Selawe, 15. Apa 10? Mangai bu, suwen. Orang nggak banget tembak, mau meteng lah mungkin. Meteran masih 5.000 langsung. Tuku aja jalo. Mangga Bu. Sudah gelap anu lah. Sing potong untu mau. Wis Rasida. Rasida. Tak ukur ya, sik. Iya, Dik. Mboten sik. Ya, Rasida. Tahu ne, 5.000. Dite ndi? 3 meter niku. Semeternya 9.5 saiki mundak ya. Swidal. Selawe. Telu. Telu sok 5.000. Sing 5.000. Apa? Meteran. Eh tunggu Pak Arndi ngono. Hah? Oh tunggu. Oh ya. Hah? Entak iki. Entak, Dik. Entak. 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 Kabeh mana iki? Iki.
Wis iki numpaki. Wis tumpak ana muter bali rene kowe wis peeng nek iso. Nek iso nggo kopling kok. Nggo kopling e. Apa? Sepeda mah kare. Sepeda. 3.000. Mang ibu telu. Sapa le, Mbak? Bali 15. 15. Pidal mangga ibu nah telu. Permanen aja hilang ya. Nek hilang dah tak tukunah dah. Ireng. Kancaku pernah tuku apa banget iki. Gratis, Bu. Omong dimodok ya. Kresek gratis. Tanggalane nek ora iki, tanggalan. Dah dah. Lah bojomu tanggal piro nek anu? Nah, teko bojomu ngono. Teko aku ora mudeng to kok. Gogoi nang mudeng. Eh. Model terbaru. Hei. Kosong. Mampu sih jawaban. Aku yang nganjal dapur sih gelem. Ter, masuk. Lo udah sih beda. Ter, hilang. Rahasia ini ter ki. Gue tak sulap prinsip yang menang sisi gelem. Karena di sisi bocah gue bingung. Ini nanti pak tinggal cemplon ini. Pitung puluh, sepita, seket, tang puluh lima, tang puluh, telu lima, telung puluh, selame, rong puluh ibu. Lima ibu, mbahmu. Mbahmu kuwi. Apa-apa mas, biasa. Kalau ini memang biasa kok. Dada lagi telung puluh tahun. Itu nyerata ini mau ngokeh. Apa jenis kan yang sindek tak serata ini aja kok. Mangga wis cu. Wis gede cilik ese. Mangga Bu. Pak udut kena ngen. Mangga Bu. 10.000. 10.000 telu. Sama walu mangga Bu telu. Papa. Hah? Papa. Papa tak ngerti. Mangga Bu. Ah. Tak ngerti plan. Mangga Bu. Mangga Bu. Papa. Tak ngerti. Ya. Ya lo. Di situ. Di situ. Cucu 15. Ya. 5.000. Geraku. 5.000. Sebrut ya. 5.000 ne. 5.000 ne. Di situ. 5.000. 1 2 3 4 5.000. 1 2 3 4 5.000 ne. 1 2 3 4 5 6 mangai bu meneh papat. 1 2 3 4 mangai bu meneh. Mangai bu meneh. Di dite. Mangai kabe. Walu 10.000. Kue tak dengar ya dati tentara. Beh, kue sang. Hmm. Tugasnya yang pensiunan tak? Juga anak kue sih. Kue tugas terakhirnya nanti mas. Mangai bu meneh. Kabe. Mangai bu meneh. Kabe sih. Kerasa ke plan. Apa itu 6? Kerasa gratis. Jolo, Pak. Kerasa gratis. Ya tok 6 dari kabeh kok. Ora. Emang kare aku iki kok. Yo. Orang loro ya. Ora. Ora. Ujungana di sana bae. Mangga, Bu. Mangga, Bu. Dijol mangga, Bu. Tarik gugun teh. Mangga bu meneh, 4 biji. Mbak Rano, lebih sih. Ganti liane. Ya? Bulam pak. Bulam. Cile. 10.000 dua. Iki tang? Pulau Pulau. Si. Kape. Rom Pulau ya? Hah? Ya, loro. Pas. 10.000. 10.000 rupiah. Loro 10.000 meneh. Hah? Lho kok mau bajumu kok gelem? Sapa ne? Lebokke sik. Taspen kene nggo dodo susu cap bocek. Wah. Taspen bolak-balik. Bisa plus bisa min. Sudah 5. Tak sakit tanggul lo, selawe, rambul lo, malas, 10, mangai bu. Kalau harap lain, harap lain. Mangai bu neh,
Mangga Muna. Ya, sebentar. Mangga Muna. Ya, sebentar. Mangga Muna. Setang puluh lima. Mangga Muna susu. Mangga Muna susu. Setang puluh lima. Ya, sebentar. Urut ya. Puluh lima. Mangga Ibu. Mangga Muna. Ya, mangga Ibu. Usuk mangga Ibu. Maris manis Tanjung Kimbul. Pintu kayu jendela kaca bojone ayu becane kanca. Mangga Muna ngaceng. Baca. Ngacung. Oh, piye ta kowe? Kleru kok. Mangga Ibu. Tukunen. Aku iki gobat gabet ki tok. Anyar, gunting, swidak lima. Swidak. Tasa ke tamblo selawe rambulo mola sepuluh. Sob. Sabu bambu gue. Nganyel ke, bareng ini ketara gue. Bareng ini ketara atas ya. Gue ketara biang buju gue ya. Hah? Itu. Bayar lah. Orang baru pengen ngirit yang galengan kan, PPT shoot pun. Telung puluh. Sepuluh, mang ibu. Orang sah gabet ya, nah. So, ya mang ibu akan kendel banget di cilik ya. Sudah di tentara. Loro 10.000. Logi. Satu dua. Dua. Etika ya apa? Tunggu. Mau barangnya ini atau tunggu? Tolong, tolong. Aja tinggal ya duit. Iya deh. Oke. Wes, oh ya. Ale dadah ya. Ya Mas, pray ta Mas ya? Pray ta. Ah ya, ngati-ati ya. Bojone disayang ya. Aja digetak-getak. Mang, mang. Kaget. Kok kaget aku mak tung nok mang. Plastik gratis. Plastik gratis. Plastik gratis. Plastik gratis. Pasti gratis. Ini plastiknya dong. Pasti gratis tulung. Boleh kui. Pasti gratis. Plastik meneh. Ya, ya. Kita mulo. Tahu, tahu. Betapa pacake mereke what is the silikon? Buat apakah silikon-silikon tikus-tikus? Apakah silikon ini merek tikus? No, jadi cuci cec, titis nanti dekiceng. Tolong pula. Selawe. Tolong pula. 15. Oh. Aja. Wah, mangga kau. Kita jadi bapakmu kowe. Mangga. Ora iso. Hah? Acira ya paling penting urip kok. Mane kendel modar pilih ndi ya? Ayo ngombe sik. Ngerti Gunung Merapi meledas malah munggah modar tenan kok. Kemudian melaju medan ya Mas ya. Kita lari bukan karena takut membela diri, lari cepat ngono wis. Penting meledek. Wah, pemer lu kan tadi? Oh, apa yang mau bente? Bila dah lah. Wah, pensiunan tentara tadi. Tapi topi ini tentara, ya. Tentara mau Majapahit. Tugas terakhirnya Gunung Kemukus. Nang ono kayak anduk cilik. Sabene kotak. Katamu selera kayak benar nih cilik. Selera kan ini, berapa? Gabit. Oh, panjang barangnya gede. Gubat gabit gitu. Bu. Selamat bayar. Rompol yang bayar. Selamat bayar. Rompol 15, 10. Hari ini mang ibu. Mang ibu. Mang ibu. Mang ibu. Ngacung. Salah gesek. Garuk jenggot model terbaru. Rombotong selawe. Ya rombolo, ya 15. Are 10 ewu. Mau lu itu, mang ewu. Oh, pramula. Mang ewu apa? Dianten papat ora sembarangan. Tapi pasar kene nang mung datar, ra mungkin untuk blonderoan. Wis dapal. Regane apal kabeh. Ya, ditegere ne. Semang ewu. Langsung ngale. Ditegere dise. Ditegere ne, ya. Selimana. Ya. Sok mangga, Bu.
Ya kusik kok barangnya keri orang man ya nasibmu ngono wae kok. Oh jenenge dadal nasib-nasiban ya ngene iki kok. Aman lho. Saket e? Arep bolpen aku. Hah? Arep bolpen. Arep bolpen. Oh iya. Susuk 35 ya. Ya. Kita lawan. Dah bolpen 10.000. Mangga. Aman iki. Kowe nyang rendeng. Pepet tembok. Ora gem raket pepet tembok gabet iki ambyar. Pepet ora kroso. Hei. Ya. Jadi tu. Ya kau se kok. Isu isu. Rahman ya nasib mana wae. Ya se. Arang hari ya. Saya Rahman. Sing bayar se. Pada mana? 5.000. Saya Rahman. Pun bayar. Dah dong. Dah wes. Nya tak ada ya. Apa ya? Se bulpen se 10.000. Yo plastik isan. Landep wae untuk biajeng padak ya. Wangel pancen iki. Duduk bajing berarti. Lah apa kudu bajing? Lah angel. Kata tambahan ngono. Lecen. 2.000. Selesin. Pasti gratis. Pasti gratis. Bolpen 10.000 nah. Napa nih? Kan silet. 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 Ateng kok. Rolim. Kalau 10.000 tadi ya. Limen dia. Ya, 10.000. Itu. Sudah, sudah. Ngawur. Ngawur ya, Pen. Cuma tuh urip. Ya. Tapi mau bebas. Suka. Besok 90.000. Kok bisa? 90.000 rupiah. 40 kurang 50.000. Oke. 90.000. Teng, mau ya wis. Ya ra ngece kalah dhisik kok nyatane apa iki, Mas? Iki, Mas. Aro. Plastik ada. Cerah, apa nih? Gunting. Gunting. Gunting entek iki. Gunting iki. Iki karo tak nggo sesuk iki. Lah 10 gelem 10. Mangga Ibu, pas apa to, Pak? Bapak bojone kuwi to? Lah, lah bojomu pira? Loro. Eh, dan tenan iki. Gatar. Oh, beda bojone loro, ra eneng. Ora ngandel aku. Kena ya. Kalah. Kalah ya pelepetan ngurip. Ya? Oh, ya iso iso mangemu. Padha ra ngerti hitung ae. Akhire tukang akali are dagali. Dadi dagali. 17 armo. 50. 65. 80. 2000. Hah? 2000. 2000. Nek kowe bali jungkir ping 3 sik. Apa ngenemu gabitno kene sik? Nganggo jurus gobat gabit. Jungkir. 85. 40. 35. 30. Kali dhewe selawe. Rong bulu 15. Dah 10.000 nya. Lurus tengah. Ojo. Langsung lurus tengah. Ora iso. Jadi bojomu tak pek apa wis ben. Kowe iku mulai stres ya tenan. Bojomu tak pek mulai stres. Aduh cemplon e dantenan ngapusi aku ngono. Ditak jali pit montor pit tele utang tibae. Jali bojo stres ya. Lading 75. Ulala. Ulala. Lati ngelandep lho padha iki. Tangan ya ora wani. Lati ngelandep kok tangan. Padha ya apa? Padha ngene. Wis. Apa? Baik. Kambul. Galip, Pak. Iki mang njawe pernah tiru-tiru ngene meh arek kening lho, Dek. Serempet blongko. Tambul. Tambul 15 bayar kali 10. Sama 10. Tanggar sing pengalaman bayar tenan. Sepuluh ribu meneh ngacung. Blondra ya ben segelem kok. Sepuluh meneh gelem. Blondra biasa ya Mas ya. Ale penting kondang terkenal sik ngono ae. Ambangane jiri ra geblondro. Heeh. Dite dai tak ra apa-apa mesin ning ra apa-apa. Liwange mau dite Mbah ngene. Mayu ngene. Ngitung. Oh. Ya. Sepuluh ribu meneh. Beri ndi? Oh ya, jenengan ta Mas? Saya ora ketok nganti Mas?
Nang Klaten. Lah ya nang Klaten iki. Apa ya Jakarta ngene. Ayo, padha meneh sebelah Ibu. Aku. Oh iya. Lho kok pindah kene ta, Mbak? Ya pindah-pindah. Bojomu sing ngendi? Iki. Tadi serami lagu. Ya ganteng bojomu. Ono rambuté ngene kok ya. Nang aku selalu medhen barang ra mesti. Aduan no pelan-pelan. Iya kadewan padak nggih. Aku mung sembrono padake tenanan. Tenanan ya gelem. Oh gelem ae. Lametan aku. Padak. Padha meneh 10. 7000. Hah? Oh. Lah kene 10 nang lunga iki lho. 7000. Cah nganyel ge. Ora tuku nganyel ge. Gaji kuwi tak wakno ngono. Bolpen ne. Bolpen 10000 langsung. Loro-loro. Loro 20000. Nih dari Kalimantan nih sih Mas Yo, Mas Yoko jenenge. Yoko saka Kalimantan. Pendekar berarti. Heeh, pendekar mata angin. Apa ono pendekar mata angin? Oh, cemplung kok pendekar, pendekar mata angin. Lek gawe judul yang anyel iki. Pendekar mata angin. Oke. Bulpen 10.000. Bulpen. Biru. Apik biru, ireng saiki apik kok. Apik biru lho. Oh, dah senengi biru saiki kok. Ya yo ben. Ya menak. 10.000. Sing mayu. 10.000 ne. Lho garuan. Iki bojone sapa iki? Bojone ya. Bojone to Mas? Lumayan itu. Gelem. Lumayan. Gelem lah. Hah? Gelem. Ya gelem. Ditarik ya gelem. Wah gelem lah, gelem. Banget ya. Yo. Ana sing duwe ra oleh ngamur dira lera bidir banget dalem tempe telu ra lunas. Piye carane numpak? Piye carane? Kan limpake ngono. Karemu. Ha. Jongang sinau dibilah mindalik. Ora le terang-terangan ya wis. Ayo ta, ang limpake dosa. Piye carane? Padak. Nulung anjer apa ya? Nulung-nulung nek gak bener. Pepet ta. Pepet gak bener tembok ana pepet namu. Namu kuwi to. Ha. Coba. Ayo. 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 Kowe ngerti ta? Ngerti ayo. Kowe ngindek-ngindek? Ngindek ayo. Kowe pengen ta? Ayo. Ah, ra ngandel. Terus pengen ra kelakon gubat gabet ki namu. Lah dede. Dari Jakarta, Mas. Dari Jakarta. Solo. Solo, Solonya mana? Jabres. Ah, tanggo ini, ini. Apa ini Kartosuro. Ya jauh lah. Ya rono sithik. Ya ngene ada engko tak parani ro kono wis. Bojomu nang Jakarta aku tak moro. Ya piye? Ya ora apa-apa pisan-pisan ngono kuwi ora apa-apa biasa. Ning moro aku silaturahim ora ngopo-opo. Ngono lho. Putrane. Putrane kali. Rayu gak dikei. Hah? Dikei. Kae yo ben. Rayu. Kan ibune. Sahabat. Oh kan nebo. Langsung 10 langsung langsung 10. Langsung 10. 10. Hah? 10. 5000 ora mungkin. Ya kowe sik urut ya. Wis 80. Ini jite dak lali. Piro siji? Siji siji. Loro. Siji sik. Siji susuknya. Ngene iki nyo. Yo, plastike urung. Coba neh le loro, nyo. Hah? Bapakku bapakmu. Loro loro. Pelan-pelan. Entek kok. Enung. Oh, kelas gratis. Kelas gale ya, kena wet 6 sih. Siapa susu? 100-an, Pak. Susu berapa, Mas? Ya 80. 80 ya. Bojomu ra melu to, Mas? Jangrene Mas. Sapa gogoi? Mas gogoi piye ngawur. Saben wong digogoi iku ora ndek iman wae. Biasane ngene tepak awake dhewe. Sok gogoi ya ngono kuwi. Mati ora sesuk. Ji, loro, telu. Apa 80 ya Mas? Makasih. Kira janget. Coba satu lagi. Lo. Plastik. Ya, sisa sebelah ini. Plastik gratis. Biru kuwi. Biru 6,3 triliun. Pasti gratis. Pasti gratis. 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 Diplendoke kaya kondom. Oh duwe ya wis. Saya ganti lian sih. Apa ya, Cak? Lampu 100.000, Mas. 100.000. Pulane mundak ya. Lha apa sing bayar? Pulaku bengi-bengi ya iki. Tenane lho. Nang toko celemut.
sanggup jugil bareng kowe kae. Iki opo iki? Sekon jebres Solo. Salam buat anu ya, buat Gibran ya. Wali Kota Solo dari Pak Cemplon ya, salam. Salam sejahtera gitu. Hah? Salam nopo? Salam sejahtera. Oh iya. Gitu ya. Salam buat Gabris. Pun mereka pun mereka pun ngerti Pak Gibran ini kula. Sing mereka mboten ngerti jenengan. Ngertos. Ngerti ya. Ayo. Wong kaya YouTuber biar ngeten niku. Bisa YouTuber Mas Eko ya? Bukan? Adine ya YouTuber. Ngerti Gibran aku ngerti aku ngerti karena masa kono orang ngerti aku. Loh. Cilek telu sabtu lusi para gede lulak lulak pilih nanti. Ntar gede no. Tiba lah pecah. Dung. Neng kono neng kene. Hah? Kene. Kira bojomu tak pae. Aku ya pelit e nganyel ke. Nanti. Nanti pae ya rake ilang ra oleh. Harta gede we. Langsung 2000. Sak 5 rumah to loro. Tak jaga tanglo terblo selawe romblo mola 10000 langsung. Loro. 2000. Langsung ngono wae 10000. Ora gelem yo. Nanti Mas. Ngatati ya. Bojone disayang. Bisa aja tak getak-getak lho. Getak-getak njaluk ndak kayak bingung. Oh, sampe tak arat-arat glindeng-glindeng gitu. Yo apa Mas Eko Prima kelingan. Yang liwat aku kelingan. Asmoro. Zaman biyen, gubuk Asmoro. Batu Swidak 5. Thank you.